Sugeng pinanggih malih anak-anakku kelas 3 kalian Pak Yadi nggih. Sakniki materi yang kengongko kalih nggih menika bab dolanan tradisional. Kok dolanan tradisional? Ateges wonten dolanan modern nggih, wonten nggih. Nah, ning amargi niki wucalan kebudayaan Jawa sing dipelajari dolanan tradisional. Dolanan iku sarana kanggo golek senenge ati lan pikir. Ora wonten to wong dolanan kok ben susah, mboten nonton. Biasane secara umum nggih wong dolanan kuwi mesti golek seneng. Nah, dolanan nggih gunane dolanan tradisional nggih kanggo olahraga kenging. Playon niku lho nggih wonten semutan, gobak sodor lan liyane. Terus ngulangan bab budi pekerti, sopan santun, tata krama, unggah ungguh lan sak piturute. Terus nglestareke bab budaya bangsane awake dhewe. Niku dolanan tradisional sing gawe jaman nenek moyang awake dhewe biyen. Itu dolanan tradisional. Jenisnya dolanan tradisional kuwi uga werna-werna nggih anak-anak kabeh. Upamane wonten gangsingan, wonten gobak sodor, wonten semutan utawa jeg-jegan utawa bentengan nggih. Ana meneh pekwur, yuyu, ganepo, sekongan, dakon, cublak-cublak suweng lan liyane akeh banget nggih lan duwe karep dewi-dewi. Nah, kelas telu iki dolanan tradisionalipun bab mulmulan utawa tiga jadi. Ning niki merga kebudayaan Jawa nggih kudu sing istilah Jawa. Mulmulan nggih. Mulmulan iku dolanan sing duwe karep kena ben awake dhewe iso ajar teliti nggih, ajar petung, waspada, sabar. Niku wulangan sing kemot ing sajroning dolanan mulmulan nggih. Terus dolanan mulmulan niku klebu dolanan sing pribadi, individu nggih, dadi kelompok benten kalian gobak sodor, semutan niku nggih. Gubak sodor semutan itu kelompok nek meng siji utawa loro mboten saged mlampah, tidak bisa berjalan. Ning nek mulmulan namung butuhke bocah loro utawi wong loro. Nah, gambar papan kanggo dolanan mulmulan iku nggih iso sederhana, gawe dhewe saged nggih, nggo garisan, petelot utawa pulpen di paru tengah ngeten iki. Ini segi empat ya. Di paruh ya, gawe sing cilik mawon. Nah, jikun sak menten iki mawon. Gede kenging, cilik nggih kenging. Penting kena kangge dolanan mulan-mulan wujud ya. Oke. Nah, namung ngeten iki dolanan mulan-mulan ya. Gampang banget to carane gawe. Nek ora ana garisan, nggih dilalae ora ana garisan. Gampang mawon nggih, upamane ora ana garisan.
Nah, duwe kertas cukup dilempit ngeten wae diparo kok wis lempeng dhewe. Nah, iki. Ini sederhana banget ya. Ngeten iki. Sik penting gotro kena nggo dolanan mul-mulan. Atau berwujud gotro itu berwujud nggih. Berwujud. Nyatane iki wis dadi. Nah, ngaten iki. Jenenge papan kanggo dolanan mul-mulan. Terus sik dienggo mul-mulan jenenge gacuk nggih. Gacuke wong loro kudu beda nggih. Iso beda warnane, iso beda wujute utawa bahan sing kanggo gawe gacuk nggih. Upamane Pak Yadi niki ngangge kertas karo wat krikil nggih. Watu cilik jenenge krikil. Nah niku nggih. Nganggo krikil karo kertas. Engko bocah-bocah yang main utawa dolanan mul-mulan gacuke bebas iso koin, iso duit, iso krikil utawa kreweng nggih. Nah, niki nggih kudu beda. Saben cah sijine kudu duwe gacuk telu nggih. Dadi sak pasang 6. Sak dolanan atau sak permainan ana 6 gacuke. Lawane 3, pribadine dhewe 3. Terus carane main nggih. Carane main sak durunge pingsut nggih. Pingsut ora humpimpah, nek humpimpah wong 3. Nek mul-mulan dilakoni bocah loro, pingsut. Nah, upamane pingsut A karo B. Jreng. Nah, menang iki ya. Menang iki, menang jentik karo jempol. Nah, menang iki. Upamane iki sing kertas, iki sing krikil. Tegese sing kertas pelaku dhisik. Nah, upamane ngene, tek bebas. Pertama kali utawa pisanan bebas. Terus sing B mlaku, tek. Nah. Terus sing A mlaku. Tek. Nah, saiki sing B, sing watu kudu wis mulai mikir nek dalan piye carane sing A utawa kertas iki aja nganti searah utawa sak garis. Mergo nek sak garis watu iki kok iso kalah utawa sik B iso kalah maine. Nggih. Upamane ngene nggih. Kuncine dolanan mul-mulan kuwi menange utawa yen oleh poin gacuke iso sak garis ngene iki nggih, sak garis. Utawa ngene iki. Utawa ngene. Nggih. Atawa ngene. Ngene ya iso. Nggih. Ha, sak garis. Pokoke segaris ngene iki. Nek segaris ngene iki ateges wis duwe biji utawa poin nggih. Dalane meneh nggih. Misalnya iki A, iki B. A mau pingsute menang, pasang. Tek. Terus B ya pasang. Tek. Ha, isih bebas iki nggih. Ha, ning sakwise A pasang, nggih. Sakwise A pasang, B kudu ora miwato ndelehke sebabe ngopo? Nek miwato ndelehke upamane iki didelehke nang kene. Ha, engko iki dinggoni karo iki. Wis kalah sik B nggih. Mula ben si titik iki ora dinggoni karo A, sing B kudu pasang nang kene. Ha. Terus sing A ya golek dalan piye supayane cepet gacuke iso sak garis, nggih. Upamane pasang nang kene. Nah, ha. Si B aja gelem di enggok-enggokke, nggih. Ha. Iki B kudu duwe pikiran iki nek angkorene jelas aku kalah ngono. Pikirane B kudu ngono kuwi nggih. Mula sing B kudu dipasang nang kene. Nah, iki wis dadi permainan ngene iki nggih. Wis mlaku dolanane. Upamane terus
A mlaku rene. Nah. Terus B mlaku mrene. Nah. Terus upamane A mlaku mrene. Nah, iki B menang sebabnya ngapa? Nah, sak garis. Contohnya ngono kuwi. Dadi B wis menang. Nek wis ana kalah karo sing menang, banjur dicatet poine. Nggih. Terus carane miwiti dolanan meneh wis ora sah dadak nganggo pingsut sebabnya wis ana sik menang. Sik menang sapa mau? Sik menang B. Nah, B pasang dhisik. Nah. Terus ditututi sing pasang A. Tak. Terus B. Nah, sing A genti mikir ben kene ora dinggoni B kudu dicegati, nggih, kudu dicegati. Sebabe nek ngantekke ning kok dinggoni B mesti A kalah. Nah, A nang kene. Nggih. Terus B. B golek dalan ben cerak uga. Nah. A yo mau kalah. Kayak titik iki dinggoni. Sebab nek ora dinggoni kok iki amrene kok B mrene wis kalah sih A. Nah, ngene iki wis dadi mlaku meneh. Saiki giliran sing B sing main. Nah, pamane ngene iki. Terus A pokoke saling nutupi dalane. Nah, saling golek poin. Aja ngantek musuh iso segaris utawa sejajar koine. Nah, ngono kuwi sak piturute nggih. Kuwi carane ngoten iku. Terus meneh. Iki lakune ora oleh lumpati titik. Nggih, iki titik, niki titik nggih. Niki titik. Iki titik. Ora kena mlumpati ngene. Senajan iki to ora ana koin, tetep ora oleh mlumpat ngene. Kudu mbokok sak titik. Nggih, deling-eling nggih. B ya ora kena, nggih. Ora kena mlumpat. Upamane iki selo. Terus mlumpat ngene, mboten pareng nggih. Kudu mbokok sak titik. Kuwi jenenge permainan jujur nggih, temen. Kudu teliti, telaten, nggih, jujur. Lan legowo nek kalah ora kena nangis, ora kena nesu-nesu, nggih. Kanggo iso dipraktekke ning dalem dolanan. Dolanan mulan kena kanggo ajar teliti, telaten, sabar lan waspada. Lakune gacuk kepiye? Teliti, rasah kesusu, nggih. Rasah kesusu ndak kalah. Nah, ngono kuwi nggih carane dolanan mulan. Kula kinten cekap semanten riyen nggih bocah-bocahku kabeh. Muga-muga tansah sehat wal afiat, semangat anggone sinau, sesuk iso ketemu meneh nggih. Sampun. Assalamualaikum. Moms and Dads sedang mencari sekolah yang nyaman dan berkualitas untuk si kecil? Hari ini telah dibuka penerimaan siswa baru Playgroup dan TK Terpadu Budi Mulia 2 Seturan. Dilengkapi dengan fasilitas yang lengkap, playground luas berstandar Eropa, kolam renang, ruang kelas yang nyaman dan luas, ditambah dengan kurikulum bilingual Islamic Montessori yang dikemas menjadi kurikulum Budi Mulia 2, menjadikan belajar tetap menyenangkan. Sesuai moto kami, bersekolah dengan senang dan senang di sekolah.